Kowe arep ngendelke pusakamu Duwung Kiai Jalak. Aku duwe pusaka keris Kiai Pendhet. Jalak mungsuh Pendhet meso kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong. Aku satru ing Madukara Raden Janakaka. Awakku dara arep kewirangan mungsuh aku kowe. Bedoro kulit sutuk kuku iki mau bar tak nggo ngilangi upil. Wah edan mundur ora Bandung Bondowoso kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah Mas Tunomo Sidam sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro sawetawis lenggah wonten ing Bali Marti Kunda Manik katuran karo Harjan Tedhak Paduka Kakang Resi Narada. Ah merkencong warudoyong pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe lha nuwun nggih di tansah pinanganing kawidadan ring sami kula sowanipun ing Raka ing Sidik Pangdaludal mboten manggih alangan setunggal menapa namung pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjung Ngarsa Paduka Adi Pramesti. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Kepareng pinarak ing langkung sekeca Kakang. Ha nggih, sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Sidik Pangdaludal. Indra prayogakno ngira ngadhep nang Arsa Ulun Bathara Indra. Nuri Dioji ora mempukulun semban kula. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing putra pun Bathara Indra namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Sanda podo paduka sawang adi pukulun. Yoyo Indra Ulun Tompo. Akarya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih dayanono ing kasantosan. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Punapi, Di? Mesthi kemawon ndadosaken kejut penggalindika Kakang. Krana dinten sak mangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para Jawata. Teko kula nglempakaken sangganing para Jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bale Martiyu Kunda Manik. Tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Sidik Pangdaludal badhe wonten rembak menapa di? Tuwan badhe ngrembak perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata. Mongko menika sanes pepanggihan ingkang saben wanci dipun wontenaken wonten ing madyaning Bale Martiyu Kunda Manik Kakang Rodo. Menapi? Goro-goro wonten tigang dinten menika ingkang kula raosaken suwasana ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem. Nanging boten ngertosangkan paranipun teka titik lenggan sak mangke sampun wonten tigang dinten menika. Kayiwangan kesasapan hawa panas. Menika saking dayanipun menapa di Kakang Rodo kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Menapa mboten naminipun kula menika nguyahi seganten. Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan.
Jernyatanipun Paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah. Nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman, mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrim utawi ambatang cangkriman menika. Kedah Kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manikmaya. Menawi tetelo mekaten, estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter pekawis. Mesthinipun wonten lemah sangar kayu waing. Nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayu waing. Upami wonten tertentu sampun dipun bedol dening para dewa kinarya umpak ing Bale Martiyo Kundo mekaten gagang wonten ing ngangka kalih. Inggih menika mesthinipun wonten pandhita tapa. Mongko adat saben ingkang sampun mlampah menawi wonten pandhita tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel goro-goro wonten ing kayuwangan. Nah, nyatanipun pandhita sak jagat menika sak mangke nembe mboten sami nglampahi tapa brata. Ing angka 3 menawi wonten titah ingkang hanjangkung kadewatan tegesipun gadahi sedya nanging wonten sak jauhing kekiatan titah menika kala wau. Contonipun pengamuipun Prabu Niwata Kawoceng mungkin dados nalindraning para Jawata menika teges titah ingkang gadahi kekayuan nglangkungi dhateng kesagetan titah tuwin kekiatan titah menika kala wau menika ugi damel goro-goro. Mekaten gagang monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika mboten kelampah wonten ing jagat ketingal jagat menika ayem ayom ayem tentrem. Nanging sabab menapa wonten hawa panas sing tumanduk wonten ing kayuwangan ngantos tigang dinten menika dipun raosaken dening para Jawata. Kakang Narada, menawi tetelo mekaten nuwun sewu menawi kula amestani kirang awas lan kirang pratitis Kakang Kaneka Putra. Lho, teka paduka paring dawuh mekaten wonten jamak lumraing titah ingkang gadahi muga tuwin gadahi gegayuhan ingkang nyatanipun gegayuhan menika kala wau wonten ing sakjawining kekiatan titah menika. Lho, sinten di? Menawi dipun parengaken ingkang raka mangertosi sinten ingkang wantun gadahi kegayuhan ingkang sakjawining kekiatan titah menika kala wau. Nanging imanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manikmaya kadidene ketutupan roning salomba peteng dedhet limengan. Nadyan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau. Nanging elokipun kadiwonten daya ingkang nutupi dhateng titah menika kala wau Kakang. Kaya Ndara Dasih pangandikaning Sang Hyang Pikulun jagat Girinata. Nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang gadahi gegayuhan sak jawining kekiatan titah. Dadasak kula ing mangke gedher Kang para Jawata ingkang sami anggantung sibo madaning Bale Martiyo Kundo manik. Sami alok wonten titah pujangkara ingkang wantun minggah wonten ing madaning Kayiwangan Suralaya tanah sanes Kejawi Amung. Atmaja Wragiling Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong. Ingkang wantun minggah wonten ing Bale Martiyo Kundo manik nyerpepek laku dodok akarya cingak sangganing para Jawata miwah Sang Hyang Pikulun jagat Girinata wa. Oh mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada. Nembe kemawon kula raosi jebul kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padhang. Menika kadidene sowanipun panakawan kula kinten menawi Kakang Badranaya. Nanging jebul sareng kula sawang kuncungipun teka mboten wonten menika Bagong Kakang Narada. Lha nuwun sewu lho Di. Ing atasipun Bagong menika drajate ngaceplek menika namung panakawan. Nanging lha kok teka saged minggah wonten ing kayangan malah sampun dumugi wonten ing Bale Martiyo Kundo manik. Mongko sasamunipun nglangkungi rebat kepanasan menika kedah nglangkungi gepura ingkang mlebet wonten ing Suralaya dipun tunggu dening dewa kalih Cingkarabala Bala Upata. Lha kok teka mboten dipun wangsulaken dening Cingkarabala Bala Upata. Mongko sasampun menika nglangkungi papan ingkang wiyar. Inggih menika pelataran ageng sak jawining Bale Martiyo Kundo manik akrar para dewa, para dewi, para apsara, apsari kok ora ngundurke Bagong. Ing atasipun drajate ngaceplek kok minggah wonten ing kayangan menika wigatosipun menapa? Kula badhe ndangu dhateng Bagong Kang. Kula semanggaken, Di. Kula semanggaken. Nanging Bagong menika nuwun sewu titah keladuk wani kirang geduga. Gecul murak kekumarucul. Mila menawi wonten temenganipun aturipun Bagong sajaipun
nyelangkrak menika kedahipun panjenengan ageng pangapuntenipun dateng pun Bagong. Kakang Rodo, kula sampun mangertos watak wantunipun Bagong. Iye. Ana kawan Bagong. Sawise asu ingkang dadi napas, asak kang dadi riwe padha larjo sak prapta kita ana kawan. Nun amit pasang kaliman tabet. Kinebene ngladene dumawa ing temeng-temeng. Kemarin kula ngaturaken sembah, sumungkem ing pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong, ulun to makarya bombong tiasulun. Menapa apa rasa estu panjenengan ingkang asma utawi pepisik Sang Hyang Pukulun Bathara Guru? Ya ulun Bathara Guru. Matur sembah nuwun Pukulun yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Ngantel mboten. Bagong Wadararja sak prapta kita, Hyang Pukulun Bathara Antarada. Wilujeng nering sambi kalau bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tambah. Lah mungkin ulun tambah lah ya Bagong. Kula mending ngajimat bari. Wah, Jan. Ulun ki manyen lagak-lagiane nek ngendika kaya ngono kuwi nganggo sembu rada guyu. Kita aja nirokke. Mekanten Bu Kulun. Ya aja kurang ajar karo dewa. Kita ki eneng kayangan. Yen nganti kurang ajar karo dewa ulun cemplungake nang kawah candra dimuka. Aduh, nyuwun pangapunten Bu Kulun, sepinten kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Bagong Padarjo. Pangestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng nering sambikala. Iya, pangestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana kasantosan Bukulun. Bagong. Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menika namung kesah sapuru-puru Bukulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula, kula nyiter menika dipun genjrengaken. Mila kula kesah saking rombongan kula buku. Sing sak mestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namun rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula ibaratipun dadosaken tumbal. Plecehan. Wonten ing rombongan kula. Buya Bagong buya. Biya kok buya. Ingkang wigati angka loro, wigati angka kalih. Sejati kang pranyata, kula menika badhe nyuwun prisa Bu Kulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos. Bilih kakang kula gareng kalih Petro menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petro takon bapa, menika sami pinanggih kalian tiang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Kuwi gedhang. Aja sembrono, Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kulun rada mun kejem-kejem kulun. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke boten seneng kali kula. Ya nek aja sembrono iki nek kayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kali Petro kali Bagong. Mas Petro Mas Gareng. Udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sareng kula tanglet kali Mas Petro kali Mas Gareng. Napa kula niku anakipun Gandarwa Raja Bali. Mereka, waduh. Kang Petro, Kang Gareng niku ngomong, dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, Bapak muwi beda. Lajeng kula tangeh. Tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe udu anake bapak, kowe iki beda bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petro, bapakku sapa Mas Gareng? Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atus suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngegaki pencerahan. Kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata.
pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng paduka Iwang Adi pukulun Bathara Guru. Menawi pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewa dene pukulun boten saged ngendikaken bapak kula mesinten ruwarawe jenang gatel apa ki? Rawe-rawe rantas malang-malang putung kula boten ajeng wedi ale para dewa tekes pukulun menika boten pantes menika dados dawuh ning para dewa kula menika saking menika kula boten narimaken pukulun dados dewaning para dewa ning kayangan. Tertentu kula badhe ngamuk, ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk ning kayangan. Estu. Kula badhe ngamuk wonten ning kayangan. Gong wilahing. Lho malah janturan. Buya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wo tak kira nek. Nene. Oh, gila. Ngono niku kula sok nonton pukul. Nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak Jarwo kelawan jeneng kita. Sapa napa Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetelo nek pun paring dawuh. Iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki. Alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5. RT 3. Ngenteni kok kaya lagu. Pukulun kerso martabak. Buya. Rodo alot. Buya. Dewa kuwi dharane pelem pertangga jiwa lan jambu mutiara diponirmala. Diponirmala. Iya. Ngene Bagong, pripun? Nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar. Ulun tedhake ana ing Madyapada. Yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong-wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gumlaran ing jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning Jim. Bangsaning Gandarwa. Nggih. Mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Solontara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing, sejatine bapakmu bali munggah ana ing kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Satu tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama Pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata menengo luwih dhisik. Ayang-ayang kita bakal ulun sabdo dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayang ing Semar disabdo tumli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa, tanpa biyung. Sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya mula ora aneh yen to Garing lan Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa syuting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kiai Semar Badranaya Bagong. Iya. Kita kuwi ora ana duwe bapak, kita kuwi ora duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya wong atuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke wae ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki mriku mboten mung diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon.
Nek pancen ayang-ayang niku bisa disebut dadi wong. Ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Neng kula ora meng trima cukup diapusi Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne, ana bapakne. Ngoten. Bapakne iki nunggel mbokne. Terus mbokne meteng-meteng metu anake ngonten niku, niku lancar. Ngono lho, ora konjur meng kowe dumadi saka ayang-ayang. Anak Bagong iki cah cilik. Nek Bagong iki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi ngono wae iso. Ah Bagong iki cah pintere. Cah berpendidikan e. Rumangsane anggape S1 e. SSN nganggur kabeh. Anggape apa njuan? Kula tak cakor karo sampean. Komeng trimo diapusi kaya ngono. Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek terus. Ah, dalah. Ora kencang karo dayang Pak Pong, Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya, kira aja kaya ngono cah bagus. Tak kok dadi kowe terus ngadeg jejeg. Tanpa duwe tata krama kan Sang Hyang Pulo Bathara Guru iki nek nganti disotke dening Sang Hyang Jangan Giri Pratingga iki engko kepiye ketatiane kowe iki ya takon wis diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napok cangkem wong gletak mlebu. Endi ya? Endi kae sok nggo ngrawat UGD ya UGD. Ayo tapo ya kowe? Ini masalahnya orang kue nero. Masalahnya karo iki aku. Orang samelu-melu, aku ming. Apa? Timun wungkok jaga ibu. Wah, lah setan ya. Dia akan dinaik ke timun wungkok jaga ibu. Iya. Pukulon. Pukulon iwan keterangan. Nek sampean buatan mari keterangan, sekolah-sekolah tak tutup. Sampean arep jeng mulang sopo Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu kaya keterangan sing gumatak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumatok kok gumatok. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki. Nek sampean ora iso dudukke kula ora nrimake. Yakin niku setan lek ijam. Wah, nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kan Sang Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingga Bromo. Orang-orang, udus kowe. Niki sing nganu Wendra kok Bromo. Di guru kaya gugup, kaya ngatur mripa. Wonten paningal kulo Bromo menika ketinggal. Iso-iso, Bromo lagi adang kok. Bromo orang-orang, Bathara Indra Bagong iki seretan metun jopo mundak mirang-mirang kelupan jenengan ulun. Ringing istahakan dawa, rasa diseret. Aku tak metu dewe. Aku nek metu dadak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh. Piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa-dewa kayangan-kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana. Sila mangumpeng Cakrangirang. Nguntara samudra swarga dawana swarga maruta tak gawe sungsang bawana balik negara. Pripun di? Wong bilahing. Lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking ponokawan Bagong. Wah, lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika. Tita ingkang jinangkung. Mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbering gara-gara saking asalipun Tita. Nanging Tita kala wau dipun prisani ketutupan roning salomba tekesipun boten saged cethok. Margi mbah menika dipun tutupi dhateng pengayomanipun Bagong. Indra wonten timbalan.
dawuhna marang para Jawata kinen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa watun ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kalan ponokawan Bagong. Nun nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Tarudha monggo. Monggo dikula dherekaken. Sesumbar lindo bumi kunceng ku maludok ku maludok kuntur ketup lumembak penyukang ku mambang nem boten dadawu pas. Kula nyuwun kabar pripun pawartosipun akhiripun sapiat kawuwu Sudarmo. Aku jane wis males ndutuk-tutuke iki. Kaya dadak melu nang kayangan barang ki ya ngapa? Saking tresna kula kaliyan penjenengan. Ibaratipun sapiat sakit kula kraosaken sakit sapiat pejah kula ingkang badhe madosaken mudin. Jenenge ora sebaya mati sebaya mukti ning pancen cangkemmu rusak. Saki wangi kulun Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspro tanpa guna yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang nek do ana wiyaga teng klithi. Terus do mangani apa-apa do. Nek wis dikancingi ya wis. Nggih. Pranjen-pranjen pitik. Pitike dileboki kandang terus tok gemboki kabeh kandange. Sampun. Syukur. Wedhus-wedhus. Sampun. Ya wis ta wis, iki ngene, iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebacur wani karo para dewa, mula pesena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Neng arep kaya ngono tak antepi jiwaku jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, tinimbane ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapas. Jatuh ke kati kula. Sesebat kula. Katresnan kula. Kedawi kabar seto. Kulo tubun siten. Tau padahal aku gak ngerti po. Sesambung amuro garing. Hah? Apa aku dikira garo? Aku kiwero yem. Cuma aku diem saja. Ada? Kowe sok muni golek kayu bakar neng alas, ta. Bareng tekan alas, padha glenak-glene ro gareng neng grumbul.
bebas. Niku mboten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Dikane niku mboten. Namung ngrembak babakan panggula wetahe gesang. Wah, telek. Telek, telek jemek. Ora mungkin, aku iki ngerti pacake gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis lirakno aku tak mati. Bas. Kula tresno pejedhekan. Kula tresno ale sampeyan. Wis ngerti, ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan kuwi ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kalau mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbok saplee mbokmu tak tibake saka kursi terus loro kae. Nggih. Nggih, pas. Mulai rasa-rasa gondali banget-banget perkara katresnane aja digondali banget-banget. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye? Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng lho nek aku iki arep mati karo para dewa. Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar. Ha to. Mosok golek kayu bakar kok sangune anduk. Boten kok ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapakke para dewa. Nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantosi pripun? Kowe bali tak dandani Bagong, engko ben iso gara-garane klompet. Komplit. Komplit. Ya? Nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih, nggih. Sawangan. Penonton semene akeh. Sise kono apa? Kae ireng-ireng dora ubah kae. Kae uwit. Nggih, nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megeng napas. Ngestaken dawuh. Ngampet tambekan tak suwonke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Ngestaken dawuh. Saiki. Kok dijitek jem? Menoramuni. Wong wedok kok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet tambegan entute lemu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok iso mati. Apa tok jembarke kae harmonika? Pak sabut kaya ngoten wong sampeyan ya wis iso napa kalih kula. Ha ding kowe iki pancen katresnanku tenan kok. Nek esuk tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom kowe ngebom, aku ngebom kowe ngebom ora ana rampunge. Nggih. Lek rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wes gak ngono ta, kok tak cipta, ndak salah kesuwen. Oh nggih, kesta kedhawu. Nuwun pertingu Gusti Allah kumur beng jagat paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sediane Bagong iso kasembatan iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon penjane wong. Asap pancenane moyo ya. Bali nang jagat engko nek gara-gara gabung karo Kang Gareng Kang Petro. Gege tak kedhawuh, Mas. Suarane. Caranipun dos pundi? Kowe tekan ngomah gawe kolak sandal. Oh iya. Kowe engko panganan telung sendok
Kuwi suarane engko iso padha aku. Geges tak kedhaw. Kula pamit wangsul nggih, Mas. Sing ati-ati ndak diwani slado teko. Wis kana ngati-ati. Nggih. Medono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, wis tak kedhaw. Engko anjlok kowe iki saka wanane. Wis kana gebani kana. Nggih, wis tak kedhaw. Kali-kalinge kowe dadi Bagong, nang uyuh ora ndodok. Nggih. Kolali dadi Bagong uyuh ndodok ayo. Konangan. Nggih, wis tak kedhaw. Ya petoke dewane ndara rampung-rampung masalah. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ngong ora ngono magawi gelari rawang wang ong paku wonten dawuh apa kula ngemban dawuh timbaning Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah aku kinen balekake lawan kowe. Wela sampean nyilih kula napa? Lho. Nyilih kowe piye? Aku dadak dibalekke. Tegese iku kudu bali ning jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten DKI Jakarta menawi. Omah kita iki ngendi kok tak ditekan DKI? Anu. Kula purun wangsul wonten ing griya kula. Waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa? Simbok kula niku sapa? Nek pukulan Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawuh, Hyang Pirun Bathara Guru mboten maringi dawuh. Rawa rawe jenang gatel ora duwe. Kuwi senggaan. Rawe-rawe antas malang-malang putung. Malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat kendharataning Bathara Indra kelakon tinjo ngakhirat nyawamu. Monggo kula ladosine nyuwun ngapunten lho nek kula kepaksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Indra belakang silakan. Ora apa-apa Mas. Wani nantang diwai wani serep nyawanya. Menawi ndharatur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa pukulun. Lho kan bali piye? Mengsa kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mengsa kalian kula mboten jotos, mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun
saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilati rai sak penake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serup serup. Malah gumujeng panjenengan. Eh, lah bocah ndugal kewarisan kok ya diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kalah karo para bageng ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Iwang Bikru jagat Giri Pratingkah. Adi Guru Daspundi lalaman menika, Di? Kawan Bagong, wonten dawuh Bu Kulun. Sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita. Aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan. Kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa. Nek napa sing kula tangletke kalih Bu Kulun sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun. Ning Bagong ngemoh nek ming diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang. Wegah kula. Ora masuk akal. Secara pikiran nomor jeneng niku. Secara sekolahan lho nomor jeneng. Ulun boya ngerti. Waduh takon sapa ya iki ya? Secara ilmiah. Nalar manusia secara jernih dan lancar. Mboten wonten jamaah lumrahing ngatasen manusa kok dumadi saka ayang-ayang. Ana ayang-ayang disebdo dadi wong terus dadi wong niku model pundi atene sakniki nek ana wayangane wit nika terus sampeyan ngendika dadi wit atene donya rungkut banget iya napa iya lantri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten menika nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumathok kula ora nrimake yen ngono kita arep ngopo ana dewa tak gawe wirang gareane. Mabur apa dikira Bagong ora iso mabur iso Bagong nek kon mabur untung aku sangu androke bojoku iki tak cagaki tengah pinggir tak taleni pentang ini kena angin kabur mumbul. Tau ya weh Bathara Guru. Nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong. Kan kok kaya balon mengudara kan. Perkara ndase kobong mbok ya men. Sing penting iso mabur. Nek kurang rambut jabut ke liyane. Sing penting iso mumbul, iso ngoyak Bathara Guru negane ngene. Koko Prabu sawetawis rawuh winantuing karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu iya yai tansah pinangkaning kawidadan niring sambi kala namung keparenga kula ngaturaken putyastawanipun ing Raka Kresna kanggo aku ngaturake basaku katuro Werkudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken sembah Arjuna tak tampa pangestunipun kakang tampanana menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko tanpa cecula ingkang saderengipun yayi kadereng sarawungipun impun ngroko ing Durawati lan para Pandhawa menika boten namung setunggal kali dinten nanging paribasanipun wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos laprang anggen kula tansah sarawung urmaket kan para Pandhawa wekasan boten ana maneh menawi setunggal kali dinten kula menika mboten sak pejagong kelan para Pandhawa kadang-kadang kula sedayanipun menika raos sing manahipun ing Raka ing Darawati menika paribasanipun gesang ingkang tanpa guna wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan mila mboten aneh
menawi pendak dinten kula menika tansah kepi kepi anggen kula tansah caketan lan kadang-kadang kula para Pandhawa upamiya kados dinten sak mangke wonten kalodhangan tuwun mboten wonten kewajiban wonten garing Durawati tartemtu kula sowan dhateng garing Amarta pengajaping pemanahing ngoro kuing Durawati namung saged topi nangya catur netra lan kadang-kadang kula para Pandhawa yayi miat langen ing kalangguan aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot titan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo katrenjo rawing sang iwang jagat dirino takaryo cingak nandya para Pandhu tandya para Pandhu piyok kumulung mangung sireng sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris risang mawek gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunju yaya punta diwulun nampa pukulun bekti kula kunju pukulun aku ngaturke bekti pukulun bekti kula kunju Pandhawa ulun nampa Kresna ulun nampa menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko semu kesesu anggen paduka tedhak wonten ing negari Amarta Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa destun temening atase ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing ngayewangan disababake saka tingkah polahe panakawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan mau mergo nggone murtah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya welah dalah Werkudara Janaka Bagong ngendakno cah Bagus Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku. Sapa rumangsamu aku nek saka ngene iki wedi karo juragaku. Niate Bagong ora bakal kendho saka geguntur mundur saka Pengalembono. Kowe ngandhake ndara-ndaraku. Oh, Janaka ora kewirangan mungsu Bagong aja tundang Bagong. Kowe arep tanding karo Raden Janganongko Satrio Soko ing Madukismo Kowe arep ngendelke pusakamu Duwung Kiai Jalak Aku duwe pusaka Kris Kiai Pendhet
galak mungsuh pendet meso kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong. Aku satu yang madu karo Raden Janakaka. Aku ramat tuh, nona. Nah, mereka udara, ada kewirangan mungsuh aku. Ke bedoro kulit sutuk kuku iki mau bar tak ngilangi upil. Wah edan mundur ora Bandung Bondowoso kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah Doro Janaka kok do mundur mungsuh Bagong ki. Bagong ki nduwe kekuatan apa? Lah kok ngedape-dape. Ha! Setan rata tanan kowe. Lah kok dadi kowe ngembari karo Nata Ndarawati? Lah kok dadi wis dadi ra tok jupuk. Gugu karepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-dapi? Aku baru ngombe obat tuwa to. Kekuatanku mesti ngedap-edap. I wangsung ngono mangadilen wae. Ono sasmintane isun jagat wasisane ngobat to. Iki sapa iki? Lho aku Kresna Nata Ndarawati. Aja ngawu gawar-ngawur. Ngawar-ngawur. Iki Nata Ndarawati. Iki Nata Ndarawati. Wah, tak goleke mungsu mati kowe tak kandhani. Gayeng iki enten apa? Kakang Semar kowe iki duwe anak mbok yo. Tok waspadake. Waspadake pripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Ngamarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangga ya. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan. Petro, Nun. Bagong meneh ndi? Gong, hei,
Enten apa? Luluku sik. Kowe aja gawe-gawe lho. Kowe mau ngoyak-ngoyak Bathara Guru. Asalane seminggu ora diwulang. Us. Tau ya-ya piye kewajibane ngene mbayar SPP ming prea-prei. Malah pelajarane nganggo online dadak tuku kutang barang. Tak pasangi kutange bojoku ora iso online. Piye wis bayangno? Apa ora saya ngrekoso? Bagongku sik. Lah kowe ngoyak-ngoyak Bathara Guru apa ora? Ora, Pak, weh. Mang minggir sing Bagong iki kok petuke legane ati. Menungsa ora dewa. Ora bapakku dhewe ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong rawe-rawe rantas malang-malang tak putu. Gong. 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 Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong. Ngopo? Gong. Ngopo? Kuwi. Padha lho. Iki jane sing Bagong sing ngendi? Kuwi. Sirae kena saos kuwi, Mir. Mangan mie ayam saose tekan ndas. Kaya dilangi to, Pak. Nggo bukti nek aku njajake anak-anak. Apa men njajake anak-anake kok saose dadak dicepretke nang sirah ora. Nggo go bukti mbokmu. Nek nakoke duwite, kowe iki arep ngopo to, Le? Arep takon bapak. Iki bapakmu. Udu. Kowe udu bapakku. Petron duwe bapak dhewe, garang duwe bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Bathara Guru tak takoni muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trima, Pak. Ngene tak kandhani. Rene. Rene tak idoni raimu. Arwani karo aku kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani karo aku. Antel diasmu. Munio. Ora ngono, Mir. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat ya. Arep kowe ora ngaku aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabat-abat. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni, ora iso kathokan tak kathoki, ora diklambi tak klambeni arep wani karo aku ki sing tok go menang apa? Oh, Pak. Terus asline piye? Ah, ngono. Kok arep amu ang. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan. Ning ora slamake, kowe iki derajate ing kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener. Ning ngomonge sing apik, omonge sing nganggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Oh, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke suaramu iki kena. Ning nganggo swara sing sopan, sing santun, becike ngene, apike ngene, aja nganggo kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya irung de kanca. Janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa tanpa biyung dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal wekasan ayang-ayangku wujud menungsa mula jenenge Bagong ngono. Kowe iki dadi ruwangku sing pisanan dikaya ngopo arep aku ki ora mijekke kowe mbokmu ora gembol kowe ning anane kowe iki mergo saka Semar arep ngopo kowe nek arep wani karo aku wani yo ya ngono kuwi critane. Bathara Guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luputke Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge ra jamak. Saiki krembak-krembi. Meleh terus. Oh. Aku rum saus mie ayam mau terus weteng kuting kerupuk e. Ya, engko tak jajake, ya. Setengah porsi.
ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora. Le bedak le ngapa jenenge ngil apa nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Kae sapa, Gong? Kuwi sapa kuwi? Yem. Salen yem. Oh, mula bojomu to, Gong? Heeh. Mau mula kok tak terkene ning kamar mandi ki Bagong kok leng nguyuh kok ndodok. Gek suarane kok. Bul bojomu to. Heeh. Ora melu mlebu to? Ora. Yakin ya. Ora ya. Me badar yem. Nggih. Wis rampung pakaryanmu. Guru aku sing njaluke ngapur anakku ya guru mboten dados menapa. Ingeng baku Bagong sampun trima. Eh kono bali yo aku njaluk ngapura inggih. Bagong tetep kudu nampa paukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara. Tok kapake tak kembali. Sajake sok, sok nggih. Iya. Mengke kula ijali sok pit. Sok pit keprukke sirahmu ki piye? Sone ora kena kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe ndek sandangan Kresna barang ki saka ngendi? Tumbas teng pasar malam. Edian tenan kok. Ya wis. Sokoryan kabeh wis tentrem Semar Badranaya muga-muga besok meneh. Aja nganti lirwa nggon ngulat-ulati karo anakmu. Eh nggih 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 ngestakaken dawuh niki pengajaran tumraping kula.